Ngomongnya adem. Ayo, Lek. Kenapa, Lek? Walah, belajar gitar entek jarak entungnya kan gatel. Mikir, Kak. Gatel. Biar melok aku aja. Tuku masker. Ayo, sana aku di PU. Lah aku mulai sih, Lek. Ate nanti. Mulai. Emang mulai les, durung mulai belas ya. Aku. Ambek gatel kabeh kemane sawang tebu. Bantu sih aku ya. Yo, gak apa-apa. Balik sih. Mantu. Nggih. Ayo, tuku masker kok melok aku. Sik, ngising. Kok kuat iki wis ora pocok iki teleke. Ya Allah. Arek-arek mau podo mulih. Ngijar ku mau ya kok ngising barang, acara ngising barang. Ya men iki mulih iki yo. Guru wayahe mulih. Ya. Cene penggawean wong sibuk ngene iki. Saking sibuke mulai aku dadi pengangguran. Perjalanan ini pun berasa jadi saksi. Gembala kecil menangis sedih. Oh. Suwe narekku mau ngising. Dar. Ya sik, Lek. Iki lho, awak telek iki. Gawat digede. Sik, ngalah-ngalahi telek Mbak Wito. Telekmu aja deh, kon mangan arek cilik ngisingan. Oh. Sik, Lek, iku jake telek. Telek jake ojo ngupui. Ndagake cepetan kok ah. Wes iki lho, garek cewek iki lho. Suwe syari ngising. Ngising talap syari. Uli. Ono ngising kok suwe ning glani sih. Iya, aku mau kebawelet teh. Ngisingnya sak gajah teleke. Karena aku kok dodolan masker. Alah, masker itu Sebuah lagu untuk telek Nizar. Ngisingnya Nizar suwe. Telek Nizar gede-gede. Nizar suwe denglani. Aku yo ngenteni. Gak apa ngenteni. Kon kok suwe denglani. Aku selak lesu iki. Takno. Ngisingnya suwe denglani. Ngisingnya Nizar suwe. Teleke tadi saksi. Tajar cepet tajar. Gak wis ngari. Sak tuku masker. Cepetan ngising. Tuku masker. Perjalanan makan. Waktunya beli masker. Wah, nase. Dodol masker kena ke top up.
Bang, gipalak ya kan hayu. Maskere, kotak, bundar, dadakan, goreng, perempuan. Maskere Pak, monggo. Bu, maskere Bu, monggo. Boten. Monggo. Dek, maskere Dek. Boten. Ini enten congorna. Bu, maskere Bu, Pak. Oke. Pak, maskere Pak. Islam Dainas. Ambil sama. Masker, kotak sewu dadakan, enak loh. Kena Covid 18. Maskere, kotak bundar dadakan, enak loh. Ngomongkan dari tuku masker. Iki kan wong bakal masker. Yo muter-muter sik ku lho, sak desa iki umet lak mosok yo gak ono wong dodol. Wis ono. Lah iya sih, muter-muter sik ngono. Masker, Spiderman, Batman. Mas kon ngomong ae cangkemmu. Oh iya, Maskere, gak ono sing tuku. Sadar masker napa, Pak? Nggih. Oh, nggih. Golek iki. Kudu tak cepetan. Entek. Nek maskere dijangkau murah. Ki maskere awet niki. Pintenan ngeten iki, Pak? 2001. Kalewan ya. Nggih. Kon ngomong nggo dhuwit. Wah. Duwe apa nih, Pak? Mboten saged kirang napa? Mboten. Wah. Mboten oleh dinyang. Ini Covid nih viral dan TikTok, Facebook, YouTube nih. Wake sing kena iki. Mangkane kok. Bekne saged kirang kula tebasipun sedanten niki. Pinten lek seadah ngeten iki, Pak? Nggih. Pinten nggih kula. 15.000. Angsal 11 nggih. Walah. Ini dulu corona kejangkau. Oh. Ini sok ini. Kula jajal riyen kantuk adi. Betul apa? Oh nggih. Jadi tuku tapi Bekne angsal dijajal riyen. betul oleh. Oh, kudu langsung ditumbas ya. Nanti sing tumbas kena congona. Oh, ngoten nggih. Nggih nggih. Bekmu ya. Oh iya. Tas kono nek Lho iya. Nggih pon sekedap nggih kula tak niku mendhet yatra riyen. Nggih. Nggih nggih. Nggih. Kon kene ae tumbakno Pak Ali tak jupukno dhuwit. Awet terjangkau. Oh, betul ini cepet ini. Boten saged. Nih, dobelan. Sampeyan kok Mas? Iso. Oh, waduh mawon. Awakku koyo loro kabeh. Loro iki aku koyo. Alah, bani ku kudu isolasi mandiri. Lah apa isolasi mandiri? Kudu nek omah. Nek omah nggawe ke situ, wong situ. Ya wis, iki maskere awakmu gawa nae wis. Wis iki kok apa aku tak situ ae tak gawe iki maskeran. Aku gak penak soalnya. Wis pengen wis gak apa-apa. Tekno wong sak desa ngono gak apa-apa. Ya wis, tak balik sik boleh aku ya. Boleh. Heeh. Lali ditarik. Kok aku lali kok bekne awakku greges tak ditarik nang omah mbek watu-watu ngono. Wis tak balik ya. Hati, iku maskere kena nang wong sak desa. Ya.
diparingi tak gawe. Iya tak kena sapeso tak kawine siji loro. Yalah nyanyiku kok lengkap ku mau. Cek. Bari ngene tak kena nek desa tak gawe loro wis enak. Gawe jipik. Tantau sama. Nasa deso. Kebawalannya sih aku iki paling. Foto mbak mudong ya viral. Aduh, telek mendulu. Oh, ini paling kenang-kenangan dari nenek pengen nyalik. Iya, Mbak Surip. Nyisinge nijar suwe. Leke nijar gede-gede. Nijar suwe deglani. Aku yo ngenteni. Apa ngenteni? Kon kok suwe deglani. Aku selak lesu iki. Salah tuh. Wong dodol maskere selak tutup. Kon kok jek. Ayo, Cirolu. Ya sih. Kau gawat deh telek. Ket mau ke bawah teh. Sik, iki gawat deh aku ngalang-ngalai telek Mbak Wito. Mbak Wito sapa? Iya Mbak Wito. Mbak Wito sapa? Sopo? Ya baleni. Ya sik lek ngadep rene ta, ojo ngadep rono. Nah. Ya sik lek. Nang. Ya sik lek. Ojo ambek dulinan ta. Ambek apa ngeden cicil. Ya sik lek. Iki lho, awak telek iki gawat gede. Sik ngalang-ngalai telek Mbak Wito. Telek ya. Lu. Cek dalek. Tak ewak iki lho. Ojo ngono tapin. Suwi. Ben luwes tuwe. Ben suwi ngenteni. Tangi turu totok ngising. Balik. Ayo buku. Cirolu. Dodolan masker sambil kedek kayak tulinan anakku. Apa anakmu? Lu. Masker. Ojo ambek mlaku banter-banter. Wah, 3. Wes. Ngomongnya dhisik. Wah, sadurunge tak kena wong sak desa tak gaene sik rek. Ngono lho.